Saking mangkele kaya penyakit. Kowe Bali. Nun, kowe Bali. Kula Bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus nang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus 5 sada karo Pandhawa. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak mesu omongane campur bawur ora bakal bali lho ya ngene kaya wani karo Bultiwo lho kula yo mboten ajeng wani karo sampean sampean niku Nalendra wajibe kula ajeni ning nuwun sewu nggih Mas teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter ditulis karo para pinisepuh diserat karo para kiai diserat karo ulah agama nek kepengin diajeni ngajenono nek kowe kepengin disembah nyembah nek kowe kepengin di tata kramane ya tata krama karo sak pepadane ning nun sewu sampean wau ngajeni kula no sampean wau tata krama kalih kula no monggo nek didelok umure tuwa Bagong sampean ngunekke kula gedhi bal 17 wong elek kalah mripat mung kere Mas sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip bondo donya sampean itu sesuk ora diukur karo sing gawe urip sing diukur men kelakuan sing apik derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing maha kuwasa ngono dipengpengkir Koko Prabu sampun Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan gosik aku ora trimo iki ning ngarepe piyayake aku diundang karo Bagong malah diundang mana karo Bagong kowe saiki bali kono karo bapakmu kowe bali kono karo bapakmu bapakmu ki wong kere bapakmu ki gedhi bal 17 wong bapakmu ki wong arek kalau pripat bapakmu ki main batur arep bangun kayangan ki sing guragak apa bapakmu ora gablek apa-apa kon ngilo karo gitoe kon ngilo karo cengle semar duwe gegayan bangun kayangan cebol kaya wulan utang itu mintang tae kelakone jebak urunge wadunake wong gedhi bal 17 nek ade sing dunake we ora masalah haromae bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tablek rumang sana kok dunia karo bola dewa mas sampean wis kebangetan ngunak ke bapakmu nek sampean ngunak ke aku ramah selah nek bapak anane Bagong urip nang lampah dangki bapak gojek karo simbo Agung Koko Prabu jagat waisan iku Bathara Wayata jagat inggih yai menika ngadhe dene sawanipun Petruk kaliyan Bagong Koko Prabu Mandura. Nggih. Menika sawanipun pono kawan Petruk kaliyan Bagong. Lah, pun Kakang ya wis weruh. Petruk sawan ngabyan tulung ngersani Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah ungguh tata krama, laku dodok nyembah karo ratune. Kuwi tegese kawula sing ngabekti karo ratu. Saiki jajal gagasan. Bagong iki derajate apa? Ing atase ratu kok dijak salaman anggape karo kancane iki lho. Kaya ora ngerti tata krama, kaya ora ngerti unggah-ungguh. Gong, aku ra iso ngomong karo kowe to melu kena ning nganggo tata krama nganggo unggah-ungguh. Lah kok ora tata krama nggo endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus, Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi jae ora beda-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka ora nesu kok. Sinuwun, piye Bagong? Sampean gerah penggale? Ora Bagong. Kuwi to dilungokke. Wong cetha ora nesu kok. Kono sing ratu liyane kok malah geger ing apa? Lho, aku ki ora geger. Aku nyandani kowe unggah-ungguh tata krama. Sing jeneng salaman iku ya unggah-ungguh tata krama. Kejaba nek mau salaman. Niku tegese nanggo unggah-ungguh ora nanggo tata krama. Ning kowe iki kawula, kowe kudu nyembah karo ratu. Kula wis ngerti lan sak dikandani. Wis, Koko Prabu, Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Rumah sak aku iki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok kula kawula ora entuk wangsulan iki terus apa gunane dinai cangkem? Gong, aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngrekso aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok.
karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora loro atine kok. Sing ora tak sembah do geger iki napa? Lha iya ning tata kramane ngono. Wis ta, kowe meneng. Loh, kok malah ngelukke aku meneng? Kowe iki melu aku e. Ha iya. Lah kok malah ngelikke aku? Petro dalem wis ta, kowe iki wigati napa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Wong bocah melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Ha kula mboten iso suwala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba. Munggah ning kedaton iki. Keramike kowe kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile nganggo sandal. Kowe ora nganggo sandal kok jebol ning dalane. Jebol ning dalane. Oh, pedot nah, semok. Terpaksa cekeran aku. Besok meneh iki omong karo aku, matur tak tukoke ora. Petro dalem sinuwun. Padha kanthi Raharja sak pratem nira Petro tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula punjuk sinuwun. Iya ya Petro ndak tompo. Pangestuku tampanana niki sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Ana kawan Bagong padha Raharja sak pratamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa. Wilujeng nereng sambikala sinuwun bekti kula kunjung nggih, Bun. Iya ya Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Nuni nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Ponokan Petruk padha Raharja sak pratamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Ndorowati wilujeng den bekti kula kunjung. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nuni nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha Raharja sak pratamu. Pangestunipun sinuwun Ndorowati wilujeng nering sambikala bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nuni nggih sangat anggen kawula midhatosaken jimat paripe. Petruk kanung bolong kudu Raharja sak pratamu. Pangestunipun Ndoro Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Yo Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nuni nggih sangat anggen kawula midhatosaken jimat paripe. Wong edan Bagong padha Raharja sak pratamu. Wong edan Bagong padha Raharja sak pratamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi nalendra ning bali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, eh. Boyo wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya ora dundak wong edan. Aku kuwi nang omah disembah anak bojo e, Truk. Nang omah dikajeni ro tangga teparo, nang kene dedane danke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong kene ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong kene ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono nalendra aku meng kawula terus menang edan-edan ke kawula ya ora ento. Oh bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok didan-edan ke. Wah, wangune loro ati tak unek edan. Ah loro ati aku nduwe perasaan e. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong bagus dhewe Bagong padha Raharja sak pratamu. Bagus dhewe Bagong padha Raharja sak pratamu. Lah iki aku nek edan tadi wong suwi nek Bagong tadi wong suwi karepe piye? Gong. Kowe ngono lak tak ajar dhewe lho Gong kowe ngono. Iki marahi geger tenan. Truk. Aku ki ngilo wis sok semaput lho. Kok dunekke bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu kuwi ngungkuli wong ece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ya ora rumangsa bagus kok. Kok ora Prabu sampun. Bagong ngaten ki mawon. Bagong padha Raharja sak pratamu. Sama. Aku ki ratu. Eh ya ndeng lali aku nggih. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng nering sambikala. Yo. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Ngene nggih, mangke keriku kapan-kapan tak jupuke. Pangestuku kapan-kapan dijupuke piye? Alah, pangestu ora basa e ngene gawe masalah. Bagong ngene. Iku bribek-bribek e, Truk. Ah iya. Petruk padha Raharja wilujeng Ndara Warkudara bekti kula nggih Den. Yo Bagong nun aja kawi geger padha Raharja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Warkudara wilujeng Bagong padha Raharja Petruk muni nggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya Bagong nun nggih kok dangu mboten rawuh teng Karang Kajempel marai cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ono kewajiban. Lah ra ngaten ampun dilalekke ponokawan, Den. Iya Bagong. Petruk Bagong padha Raharja, Petruk Bagong padha Raharja.
Doro kembar wilujeng berarti kula kunjuk. Iya. Doro kembar wilujeng berarti kula kunjuk, Doro. Iya ya Bagong nak tampa. Iya ya Bagong nak tampa. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuhun. Ana wigati apa sowan tanpa timbalan apa saka karepmu dhewe. Apa diutus dening bapakmu Semar. Muni nggih. Sewu-sewu kalpatanipun ing abdipun Petruk Diagung Mangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling rontopo. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula mujur atur sopaduka sang nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula pinika mboten saking pikajengan kula piyambak, mboten saking niatipun Petruk di piyambak menika mboten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe nggih. Bapakmu Semar kena ngopo teko utusan sira sowan ning Praja Ngamarta. Nuwun sewu kula tak sawetawis cerita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan. Penawange niku kosong, mripate niku kaya ora nyawang apa-apa, pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kito nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk. Kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu gareng kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa? Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kula warga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi cakra manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula wentah diparingi ilmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula wentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe kepinginan ki ngendika karo anak-anak kepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti." Ngoten niku. Terus Bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek kugek sak nun sawu kula tak nirokke suarane bapakne Semar iki sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa. Mengko mundak enten tetembungan unda ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese unda ing pawarta sudaning titipan? Unda ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol. Tekan kidul meleh pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembak wonten pundi-pundi papan. Unda ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pundi mawon pun wonten riku niku. Iya ya Petruk nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, bapak ngendika ngenten iki. Truk, aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo biyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta iki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, masinamadan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane, saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu mergo perkara sing sepele. Bekasan mentolo karo sedulure, mentolo karo tangga teparone, mentolo karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon.
Mula aku sing dadi kewajiban ngomong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal bangun kayangan. Aku lo kaget. Bareng yo kaget, Bagong yo kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Ah, kaget aku. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten, bapak wis disiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong dumadi saka cak mas, jamrut, hergeni. Kuwi ora, ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa rejegan, ora ana rasa padha mungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem ayom tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta iki embane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene to. Kowe tak kongkon Suwana apa pun den Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kajempel Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kajempel sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kajempel, Truk? Kawula yo ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula yo ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane. Kawula iki butuh digatekke. Kawula iki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut gone bakal mbangun negara, gone bakal gumregah rasane rumangsa hantar bening negarane, wekasan tresna karo negarane, tumuli mbangun negarane. Niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kajempel menika supados nyaketi sangganing para kawula. Mboten wong namung ingkang wonten Kutha Gara ning mapan wonten ing Parden, mapan wonten ing Karang Pradisan sedaya dipun caketi, dipun elus manahipun para kawula saengga pitados kan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan rasanipun Sumur Prabu Darma Kusuma menika ing sepisan kula dipun tutus dening Bapak Semar supados samboyong dhateng jengan tika sinuwun sak kadang-kadean. Rawuh wonten ing Karang Kajempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kima soto cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis swak garing cangkemku omong terus ora ana dados niki Semir ora ngawur Semir iki lurahe kene Semar kuwi melu-melu kowe, Gong. Ora iki bengi iki aja nyebut Semir. Semir iki undangane cilik-cilik ane lurae kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pengareping para kawula mboten namung sagedhakan menika. Mergi Karang Kajempel diasta dening Bapak Sumar Semar menika nyatane ya apik, kemajuane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat. Ngoten, mboten sagun tak ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Kang? Mboten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngopo kridane menika dadi pangareping masyarakat. Ah, padha karo milih kucing dalam karung. Bon ini mawon sak terus diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake Karang Kajempel supaya luwih iso memajukan pembangunan lahir batin Karang Kajempel. Ngoten. Niku cekap mantra atur kula nek wonten repat diagumang asoma Petru nun Pandhawa kuwi ora ning aku. Oh nggih. Lah terus nanging werku Dara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak tareng karo kadang-kadangku dhisik Petruk. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werku Dara nggih. Oh wis midhanget ature Petruk munggo penemune si Adi. Ayo mangkat. Petruk. Nun. Yen bapakmu butuh probeya aja metu saka bapakmu.
ning jupuo sukun jodi pati tinggu serono wewangunan bangun kayangan bapakmu uragati sukun jodi pati jintek yuk rabubo. Alhamdulillah gonge proposal satu masuk poin gong. Wah lumayan ini Petro ojo ming jodi pati madukoro ditawu bandani rabubo waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yang perlu kasatrianku digadek kisik ora popo waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Truk omongnya bapak aku bendahara ya. Oh bareng danane masuk ngonjur ndapuk bendahara ora. Weh aku ki wong arep elek dhewe kono omongane sampe nek dhewe aku ki wong jujur e. Oh beda ro gareng gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek dite ada iki di dapuk bendahara RT ditilepke kok gareng ae yo. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara Ndara Janaka kuwi. Iya Petruk yen to pancen mengkono aku bakal budal marang karang kadempel Petruk. Yayi, nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk antripun karo Kang Dromati dipun kiwakaken. Monggo sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok manasa mangke dipun tampi menika atripun Petruk lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nuwun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk pripun? Sinuwun Dorowati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada. Lho, kagem napa? Negara Dorowati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala temajati yen to ditumbali pustaka Jamus Lima Sada. Mula aku bingung Petruk, ngendi kang kudu tak dhisikake? Dorowati apa karang kadempel? Oh. Ngoten lho. Iya Petruk. Gong. Proposal masih do masuk kok. Tapi ya Sinun Dorowati rawuh. Karepe sediane Sinun Dorowati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus nyang Jimat Lima Sada. Monggo awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinun Dorowati. Terus sinuwun Puntadewa piye kowe? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru. Ning nganggo tata krama lho. Siap. Nganggo gaunggo. Heeh, ora waton omong ning omong ning arep Nalindra. Heeh. Nuwun sewu sinuwan. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru kowe iki ora. Nuwun sewu sinuwan. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep barep pisang. Abubut-bubut jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong kepiye munggo penemumu ngaten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngaten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun pirsa alih Sinun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndorowati ketaman pegebluk. Ya mesine percaya iki dawuh Koko Prabu Ndorowati. Oke, oke, ndak apa-apa. Lho. Basa njuring sabarang iki aman-aman kaya nggon TV kan lho, Truk. Heeh. Mboten napa-napa, percaya mboten napa-napa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampean percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Kelire piye Bagong? Ngaten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu, sak ngertos kula namung kalih. Setunggal Sri Bathara Rama Wijaya, ana kalih Prabu Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Amarga menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa? Sapa ta? Sapa ta Bathara Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngestina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Monggo dewa ndawahaken pegebluk
niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Oh, mutiar ora kowe. Wonge wis sing wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersane Gusti, dijak insaf ora gelem, anane men tumindak sakepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring pegeblok, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegeblok kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku niku ra wis ganjil to. Nggih to? Satu. Terus ha sing nomor loro. Nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal. Niku api-api emang dipendem. Mangga Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacarios, menika panggesanganipun kawula sanegari Kamarta. Nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite, apes jayane. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo nek digawa teng Darawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka loro. Ana nek rago ngono iki pokoke tak kupas tuntas. Iya, iya. Nang kono masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Telu. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ajan. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ula dadi duit. Duit dadi meja. Aku biasa nek duit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi duit niku wong sulapan. Ajan. Terus akeh wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Lho. Cubriya, cubriya. Kan sinuwun Darawati babar pisan mboten. Ya nek niki sinuwun Darawati tenan. Lho, nek palsu. Nek panjalmane mungsa, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsa. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon Pandhawa mboten lantip panggraitane maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mula sak menika Ratu Lenggahsiniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok ning nganggo netra batin inggih menika permana sejati aja nganti ketrusuban. Petruk Petrukan Rombolo Andera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Dinas ngene iki piye? Aku mau ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Kamu jenenge kurang tanggung jawab. Nah, wis gawe wangsuli Petro. Petro kantong bolo kowe timbali nonton Mandra Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Darawati nggih sinuwun Darawati. Kuwi apa? Aku lho adimu rayu sampean aku tadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyerwete kaya beda sewundo kuat tegalan berwingo grojokan ucape entah-entah yen batur ketipal pitulikur wong elek nyolok meripat mongkere mula ucape orang nganggo dipetung apa ucape ki ngelarani marang penggali Kyai Prabu Darawati apa ora kuwi kudune Bagong ngerti wong segerang tua dalani dunonge dudi kula lho Bagong lho muni piye kuwi Tru? Muni piye kuwi? Kowe ndekke wong tuwa ndak tak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Lah sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe iki. Wis dibelani kaya ngene kok kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tak unekke sinuwun Darawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa, adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunake wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakang kuasi kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ra melu mau truk. Iso-iso tak bilang.
bilani, tak bilani aja kuatir, tak bilani ning kosike. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trimo. Tan trimanipun Sung Mandura keparengipun. Bagong, wis wani karo Prabu Turwati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Burdewa. Aku ora nrimake. Yen Bagong isih ana ing kene, tetep aku ora bakal trimo. Bagong kudu njaluk ampun karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ampun karo Sinom Prabu Turwati. Lho, sing tau naunake meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngunaunake kono kok. Ning aku kakange Yai Prabu Turwati, wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi dadi manan kowe. Ditantang kok meng meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal diunek-unek kok kremah-kremih. Nek ana nang omah bojone dikeplaki. Lanang musuh wong lanang wah. Pakake macan pisan. Kok ning ancam kok pakake macan lho golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono. Tuwa aku karo sampean mulo aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbosoni karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe la tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antek tenan kowe. Ya ngono kowe wani karo aku. Lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, kok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakrok, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu. Ngelingono Mas, sampeyan iso dadi aku sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe ngunaunake kawula, kon ngedhokke le dadi ratu opo piye? Aku nglumpukke wong ngedhokke kowe ora ana trung kedheping tetro glindeng saka kursimu kowe. Aku malah teratapan ku ojo ngono kuwi le ku kok kandhane ngayal iki jus ngawur sori ayo sori ayo saking mangkele kaya penyakit ora kowe bali nun kowe bali kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo pustaka jamus lima sada karo Pandhawa. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Mesu omongane campur bawur. Ora bakal bali. Lho, ya ngene kowe wani karo Baladewa. Lho. Kula yang mboten ajeng wani karo sampeyan. Sampeyan niku nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih, Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek nah, kepengin diajeni ngajenono. Nek nah, kepengin disembah nyembah, nek nah, kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula no. Sampean wau tata krama kale kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17 wong elek kelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur men kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipengpengke. Sing dadi ukuran iku kelakuan apik. Arepa Bagong rupane kaya ngene, meng nganggo sarung, meng nganggo katok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tanggo ancek-ancek mlebu swarga.
sampean sing tak glepke ning neraka. Mergo sampean duwe derajat pangkat dienggo ngenjak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Benah, kan sama-sama apa kok? Ngomong-ngomong sing macam-macam ya. Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan gosek, gosek. Aku ora trimo. Iki nek arepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundang mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal itu liter. Wong bapakmu ki wong arek, nyolok pripat. Bapakmu ki main batur arep bangun kayangan ki sing gurakan apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilu karo gitoe, kon ngilu karo cengle semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan utung itu lintang tangi kelakone jebak urunge. Sampean saya gawe mangkel ku lho. Inun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong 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 gong. Pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedhi bal 17. Nek adhe sing dunake kowe ora masalah. Haromae. Bapak iki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek. Rumang sana kok dunak-unak karo bala dewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunake bapakmu. Nek sampean ngunake aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam padang ki, bapak gojek karo simbok. Buya jeltan. Menang ora kowe? Oh, bolokan to. Werku dara to. Wah. Ngapunten jan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng lagi ajeng delut. Bojo wani karo Kresna. Pun to, sampean mamono mawon. Werku dara menengko jaman melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amin. Ya semangkean. Lho, iku semangkean apa? Nilai pustaka jam 5 sedo. Arep tak tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke taman pegeblok apa piye? Lho, negaraku taman pegeblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekne ning negara Ndorowati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene Sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadidayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadidayan. Aku ki kadidayanku mung buruk. Pokoke wani-wani ngono kae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Diban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Taine lima lak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cunduk. Nek aku mati urip meneh. Wah, ndek. Wah, ae. Terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke lho ya ora wong musuh kok duripke weh ora nganggo duripke barang kok ora waduh cilaka mau aku iki nek ora duripke ora urip e tenang kowe yakin ora iso urip dhewe kowe iki wong edan dadi kowe ora duripke ora ya wis rasa perang lah wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek karo sapa-sapa tok jak gojek kowe dara barang tok jak gojek daidan seprene urung dibaleke apa to rek lah satriya kok sing mikir rek wah ben alun-alun ketemu karo aku dewe injili rek aku rek gas tak silihi di aku dee wah seprene disak wong musuh wong kaya ngene kok ya tak ulungi lho wah mun rek gas durus watu kok kaya iso
sesuk ancur dikai gas kompor wae. Nggo nyumet rokok murup saraine. Lai dak ndasmu. Jan arep ngamuk. Bagong aja ngamuk ning kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih, nggih ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya, iya sing ati-ati nggih. Sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten ora apa-apa, ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Tuh nggih, Den. Duh. Ben nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo, sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Yo sing ati-ati, Bagong. Ndur ana kula dene nyuwun pamit. Iya, Bagong, sing yo Bagong sing ati-ati. Yem aku ndal pamit yo, yem. Nggih, Mas, atos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih cok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih kalang teng kraton iku wontene ming gak maem terus aja sing dinggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jaina. Wedok kok jenenge ana. Nyemenangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocane. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndherekku ndherek nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndherek kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Iki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iyo sing ati-ati aja kaya bocah nom nggih karang kula niku Petro ki naes nesu wonten nika. Iya bingung nganti kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladewa mesti wani. Iya nggih. Mengke iya Bagong sing ati-ati. Sampun Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih. Iya. Nah Jenal pamit cek Jenal. Ini atos-atos. Mengko kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya lo kok gue amu dilebokke WA aku ya. Inggih ngesaken. Heeh, engko menisa WA WA-anan. Inggih. Kok ngoten mamon nggih ndara-ndara sedayane pun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Nyuwun pamit madal pasengan. Bareng. Iya, sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Nggih. Ana ora tak elekke. Nemerangi tenan nek Petro niku. Ora jan niku iki bola bali arep ngopo? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok yo ngulungi pira 10-10 apa pira? Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngonten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora nduwe perasaan ya kebangeten. Nalindo lenggah sini woko orang ngesak duit. Waduh sini Ndrawati aku ya orang gowo aku gini cek kereta mau tekan gini walah orang duit walah lu ngomong ini mau weh dan pelit-pelit banget ya pelit-pelit banget Ndara sesuk neng karang gak dumbel lak paling ojo neng gini waduh semayani yang enggak lima lah sura sing wingi dereng diwangsul ke alah lah ya aku ya ngapura ya karena aku kulino ya aku paling kendel nek orang nyaur macam gereng ya pada kok ngata mama nyon mama nge iya sing pun nge iya kok nge iya orang mana udah waduh ngapa meneh dompet kula tiba. Loh, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete canem ya lho. Lah ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Amat di teng mriki on teng mriki kok. Isine apa? Warna-warna. Sertifikat. BPKB, STNB.
kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pon. Pon nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula tumenggung. Tumenggung sapa? Iya Tumenggung negari Ngamarto, Tumenggung Enggal. Wow, cahaya. Gue jujur orang itu sudah. Jajak gitu lah. Nah sini. Di sebelah ambil. Nah ini lah. Ak pecat kok, ngerti aku lah. Iki udah bagong. Ah, Abdi Kinasih Ngamarto ya. Dalam padu nih. Jejer ki padu. Melaku jejer ki padu. Padu rame padu. Oh, sampean ora gelem bali. Lo ora bakal bali. Lo Petron aku yang mau mani. Aduh bolot tuh. Sing lo betul ini aku sampean. Temu di bapak nih menentar kantin ayo kowe apa aku sing tekan yang mati beladak aku melaku ngulon jahe melaku ngetan terus tak tonton suka kadoan ki Ndoro Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa ngawe apa anak-anak Pandhawa anak-anak Pandhawa do diawe Ndoro Antarja Ndoro Gathotkaca Ndoro Antaséna aku kuatir kok Ndoro Baladewa mengku mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul kuntul dikandhake dandang tegese piye tegese lelakon sing sak nyatane digawe karo Ndoro Baladewa men Petruk ketok salah oh ngono Nah terus nek is Petruk salah Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa mulai ayo bali lapor karo bapak wadul karo bapak nek awake dhewe ora entuk gawe sik kowe bali terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung aku tak takon karo kowe Hah perkara iki selesai rampung mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa tumrap kowe rampung ning tumrap bapak ora rampung mergo bapak atine gelo bapak atine lara kongkon anak-anak sing ditresnani kongkon anak-anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe monggo wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka dilolohi wesi panas cangkeme. Kuwi sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelane wong tuwa kuwi oh lawange kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, kok. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak nek cara aku lho truk gunake watak satriya mati dilakoni ning Ngamarta nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan mati ya wis arep piye kok nyatane adi kongkon karo bapak kok lah iya sing maju ki ora Ndoro Baladewa sapa aku tak takon Ndoro Gathotkaca, Ndoro Antarja, Ndoro Antaséna sajake do goleki karo awake dhewe rasa wedi kae bayi-bayi kowe wong tuwa kowe karo aku ki tuwa heeh wong tuwa kok kalah karo bayi arepa bayi ning kae dedaya nek wis menesu awake dhewe ki modar tenan tru modar ki anu mati ki dipetong telung perkara mati telung perkara piye siji mati utama loro mati madya telu mati nista mati utama matine wong labuh bebener mbok labuh apa wae labuh agama labuh bebener labuh wong tuwa pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama mula dibukake lawang swarga kuwi mati utama mati utama kaya kowe labuhi bapak kuwi mongko bapak bener kuwi mati utama apa wae tekaning pati mati madya mati disangkani saka lara kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya akeh apike apa akeh alane nek akeh apike nyemplung swarga nek akeh alane nyemplung neraka mati nista matine wong lalu kuwi ora kecemplung swarga ora kecemplung neraka sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersani Gusti mapane ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan kuwi matine wong nista ngono ya kok mula nek kowe nganti mbelani bapak wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa wah wis to yakin tro rasa wedi mati matimu nista anu utama ngono ya
Nenek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai? Weh lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petro sukmane Petro ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari leboke swarga blung. Sedhele terus cemplunge neraka. Wis. Kuwi piye to omong ki wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli aku ora goro. Wah, ning ati tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Ora wani to karo Drontosena, Drogarkoso, Drontorjo, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah ya apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Ora tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane to. Iki ora mung cangkeman iki. Aku gak iki nek ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih. Kowe ngombe karo aku kok? Bagong ini aneh suaja kok anak-anak Pandhawa ambok dewa medun aku rawati waton dasarku bener loh tro dasari bener wes kono kone Antasena tekan kene jak omongan areng apa kowe Antasena nyekel Petro kena taile iki apa ora ora langsung jawe laku asikate oh iya serius iki serius ben pokoke tetep-tetep aku tenang lho tenang men nek tenang lungguh buri kene oke kena kira-kira kowe Antasena dijum sarana nek ora gelem jawe aku asik ate ya ning tenan lho kok ora usah kuwatir pokoke kula nggih Den ya tatomo truk pangestu kok taman ana nggih pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit sajane kaya nesu are Petro truk aku tak takon karo kowe nggih apa kowe wani karo wong Mandura iya sing ngendika sinten sing ngomong si wong Mandura kowe wani karo wong Mandura ya ngono apa piye nek upama kula wantun saestu pripun mapano lak bondo tanganku tak krincung sikilmu nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawe Sinu Mandura kowe kudu iso ngaturake sebabe apa kudu iso kondo karo aku kowe wani karo Sinu Mandura padha karo kowe wani karo upama Pandhawa kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip Gong ayo le ayo wis tak jawil sik truk wetengku lara e lara piye mbok iki mangan opo aku mak penjeluk aduh sik truk wah iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara e waduh ya terus piye iki aja omong-omongan sik ngono mari tak sikate oh iya iya diulur wektune truk iya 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 nuwun sewu teh nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun kula mboten ajeng elak nek waton Petruk salah lho waton Petruk luput monggo kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta sapa sing luput kudu dipidana kula niku manut ning nuwun sewu sampeyan niku nampa pelapuran ing Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki ana masalah karo Petruk sampeyan aja nampa sepihak aja nampa lapure Ndara Baladewa tok ning Petruk mang takoni perkarane pripun mergo menika kalih mriki mesti benten menika digawe-gawe versi menika mriki ya tak gawe-gawe versi kula ning Petruk ora gelem gawe-gawe Petruk jujur apa anane lah perkarane apa perkarane ngeten kula dikokon bapak bapak jeng bangun kayangan truk sowan apa pundhen Pandhawa mboyong Pandhawa lima cacahe mundi pustaka jamus lima sada del kula tekan negara Ngamarta iya terus tekan rika pun nonton Sinundarawati Sinundarawati ngersake pustaka jamus lima sada arga tumbal wadal negara Darawati merga negara Darawati ketaman pegeblok lah niki cangkeme dhuwur niki sing ngomong Darawati sing ketunggon
ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng klakon. Saya-saya sak niku kaya wong sulapan, kaya wong gawe-gawe. Ya nek Sindrawati tenan, nek dudu. Mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendem. Nek nganti pustaka jamus lima sada niku ming dipendem kali Gusti Sindrawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong wonten niku, lha kok Siluman Dura nesu? Iblis rana, anu maling jajalan sekretari bawono Petro uang kere ketibal mong menarik diapur mu orang ngerti toto kromo kulo dunak ke kere ura popo dunak ke menarik ura popo dasarnya kulo yo kere tenang ning bareng ngancik ngancik balio kondo karo bapakmu bapakmu ki wong sekeng wong orang duit bapakmu ki wong menarik terbangun kayangan ki segura gaceng lele ayo wabie nungsewu nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake nek kula ora nesu terus niku anak sing piye jane iki kula tak takon karo sampeyan nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula olokke ayo anta sino anake Werkudara wong dlogak-dlogo ora iso basa unah-unuh ngalor ngidul aku nesu padha aku ya nesu kula niku nek nesu mergo kula niku belani bapak ora kok nesu mergo Petruk niku wani karo Sunan Mandura ora nek sira mandra niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya yang diukur perkara umur, tua Semar, wajibe wong sing duwe taruna niku ngabekti karo sing werja, ora ngunah-unah kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh, truk nun. Nek tapi itu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhirnya panjenengan iso mikir. Kok ngarahke Petruk? Sira do penak e weteng kundruk. Wis penak. Wes mari umuntut banter ngono ora ngono. Ora. Lah ya untut piyayi kok. 20 untut piyayi-piyayi lah. Wis rada penak wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuge kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk nun. Aku rasih do nyekel kowe. Matur nuwun den sampeyan iso nampa ana warasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe durung ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saoran mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren ya aku terus. Kowe iki anggere ana bahaya migren utengi lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan yen listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora. Nengit jenenge. Wis kok ditanggung wong loro. Ora sawedi. Nek aku wering karo kowe ya, Truk. Mulih pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kok ora entuk males pripun? Nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Nangge nopo? Aku duwe banyu sumet iki didaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong loro, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Tetratase kowe diantem yen nganti kowe loro tak tambani. Upama dipotol sirahmu aku sing nguripi karo kowe. Oke wis ngono ya. Wah leleng iki aku wis ngono wae aku tak ambles bumi. Si sampeyan ambles bumi niku terus kula ning ngundang piye kula ora ngerti yen apa-apa e. Si terus tak nampani spret ya Bagong ora senengane kok ya kowe lah meso. Nggih, ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ales dulu ya, nggih. Santos. Yo. Nopo, Gong? Anu men jajal kok. Engko nek ora di tak undang ora moro, wong edan pokok dijajal. Tak dijajal nek lobok bareng. Lambene lah. Ayo terus semangat 45 terus. Kalau kae gendekane. Yo. Ku mlebet kang awe-awe abang putih sanjuwane iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwe-luwe arep gawe cintrakamu Truk. Heeh, diwane ne
Ndara Antasena siap sumadyo mbantu arek kowe. Ya ngono ya, Kang.